Begini turut pasar jene-jene, turut pasar iwak, pasar daging. Sudah cantik begini, karo masih dilasak-lasakne turut pasar. Nanti sih. One hour later. Welcome back to my YouTube channel Ratu Iclik Jawa Timur. Iso kogel-kogel. Onton butene lho. Lah saya pengikutku ngono. Ala-ala onton buten ndi, Mbak? Aku yo kudu guyu. Kenek wabah. Iki lho apik. Rok balon. Kita akan shopping, nge-shop kuping. Nah, kayak baju ngene-ngene iki lho. Ngene iki ngisore balon, dhuwure kaya balon ya. Endi? Oh, bareng kok diumbulne. Iki lapi engko. Iki tuku jaring-jaring roke dhewe lho, Mbet. Lah iya. Lah iki kain selambung. Bem gawe kita ngono kuwi to jelone katoke abang. Oh, katoke abang gak apa-apa. Engko pokoke sing tukang kameramene nganu Kak Ipa. Ya ora apa-apa aku lek dikasih ngalamin. Kayak padha ngilo ledo gini yo. Ngilo. Piro? Ning Samsu iku ae 20 dolar. Oh iya. Lah iki lho sampean kepikir jumlahnya iki. Ya wis gawe. Wis tak nggih gawe syutingan bareng. Di tempat tontonane iki sama. Iki udah. Ya Allah. Makanya jeng-jeng. Pin makro ngono ya. Shopping ngesop kuping. Kelapik kae Pak tuku wae Pak. Aku ning di Model kulot, pede ya. model kuat, Malah aku pede lek model ngene. model kuat. Kulono lah aku sale wong gede. Ndek sepiro, ndekmu apa ndek aku pe nek kasih gede ya. Adae manuk lho jan gede kurungane. Iki sing dikurungi sepiro lho. Sing dikurungi sak piro mbet semene. Semene no manuke. Lah kuwi kurungane nek kasih. Iki kayak apa? Cilik. Lho kaos kotang. Ini apa ini? Ini apa lo? Kok ini ada kudung walu Ciet itu? rupane ijo. Ijo kaya godhong. Delon met. Ngono tinggi ngaret iki suket karo kuwi padha ae. Engko sanu ndase dibabat. Iki lho kaos-kaos. Iki piro ki? Songol. Songol iki sakmene ya. Tak kira $5 kae $9. Heeh. Aku tak pengen tuku songol iki. Kuat ora to? Kalau kayak apa itu sama? Tapi warnanya sih kuning ya karetnya lek putih. Garek internet ta. Saya lagi Iki lho. lagi maksudnya lagi. Rok iki lapi. Nang Indonesia pun lagi gitu. Lapi ya. Orangnya Press down lagi. dapat sama apa itu? Nang Indo masuknya lagi tren ya. Ngene tok ya
Bah aku ra ndek dhuwit sayang embet cok mben embet panggan. Ben aku ngene iki yo pas ngirit dampo to anjene ya. Heeh. Kowe ngirit lah aku ya belas renek Yo apa-apa. ngirit lho Mas Samo. Duwite entek ngembayari wong-wong. Wih aja nggak pae man kaine larang-larang kok ketoni. Ini teman-teman kaine kae Pak. Larang kae larang mau kethoki. Nganu kae Pak, deloken mau unggah medhunmu celor kek bangke amut konser ki dawane pira dadine lek ndeloki nang nggen nganune iki. Nggih enek to keterangane mesian. Kok aja seksi to. Tapi lek musuh ngono tapi ya ora tuku-tuku suwal. Kudu ngetokne. Nek soal tak ngetokne njang iki. Aku gimana sing ngene-ngene iki. Aku gamis sing ngetokne titik. Nek ukuran L ngono. Kok urung diskon? Gamis mesti ngetokne celana iki ndelok-ndelok. Pira ta Yang iki? khusus lho to. Aku posisi kalino. Lek iki SL ki enek S. Aku ning pasar kae. Pira? Songo-songo. Cek mahal. Larang iki ngenteni papat songo kuwi. Iki lho. Tapi iki gatel nang Indo iki. Enggak iki nang Indonesia gatel nongge ke Pak Sumu. Iki lho penak. Lemes. Wet, Itu ya lemes. Bang Bet. Merah putih ya lho. Indonesia lah. Kerek dikerek. Ngono iki menghargai Indonesia lho, Mbak. Iya iya aku ki lho ya gak apa-apa aku mek ngomong abang. Ini ada mie barang. Iki ada mek Itu kameramu itu ada tanganmu itu. ngeblur ya. Burek kayak raiku. Sampai kagae yo. Kabeh ngono lho. Yo, saiki kan digawe ben iso seksi. Arep bojo yo shopping-shopping barang ora Yo yo shopping ki sentuk. sayo shopping. Aku sakjane demen iki lho. Nek sing pokokne yo ben. Aku wis duwe ngene iki tapi gaun. Wis tak olehne. Iki kan seksi ngono lho. Accessory. So, nggih pantai. Ya. Kilo kathok. Apa iki? Kok tas kok? Kok lucu men ban pote. Aku pengen tuku. Cah. Iki lho kathok. Aku pengen tas iki to. Tapi sing ireng. Sing ireng iki. Alah rong diskon. Soale diskon omongane ya sih. Ora roh nek iki Ge ora enak ya. Iya. Kita itu shopping shop. Capek. Ya bahasa Capek kok dengkulku sretuk. Allah dengkule reso. Kita ini kok iki malah lek Malah apik to. enak lho gawane kaipa. Gawane ya nek kuwi kan sing nggih pemanis karo nggih unik ngono. I wanna body hope so serious. Terus iya kaya no apa yoyo no rumah samu. Kaya yoyo. Kaya rumah sana ki yoyo. Bodiku ra patek penak jadi bodiku itu merindukan. Jadi Merindukan kasih sayang. Modele kok ngene Iku apik kasih. iki kan balik ke zaman baheula. Zaman biyen kan
modelannya jenggel-jenggel kaya iya kaya ungkal. Tapi aku malah demen gedebek-gedebek. Alah, alah. Aku lek duwe bojo tak tekokne. Saiki lek duwe lanang tak kon tuku dhewe aku njaluk dikonukone. Gah. Sudah kayak pamki kayak tas ngono kan. Mana kayak larang. Tanganku kita. Likatan ya apa ini? Tangane ngececer iki. Likatan. Kakan nguk-nguk. Kakan nguk-nguk. Ya wong ajane tugasnya jari-jari itu wae yang nguk. Itu Ngupil. Iki tengahnya piye sih iki? nah. Jerone apa? Ini kemasan. Belak berengkal simpak sing lanang ngono paling ya langsung ada. Iki ada apa? Ada mbako. Ada kinang. Kinangmu sak pira kae Pak kalau sakmono kinange. Jamene. Sakmono nek tahu mau aduk ya ada kinang deh. Barongane sapa? Barongane kepruk iso hus. Hus. Ya sudahlah teman-teman, ikilah kita akan mendengarkan. Tapi jangan lupa like, comment, dan share, dan subscribe. Ojo lali kete, ojo lali di